Pian ngoten, dadi lek carane iku contoh contoh carane ngedekno cah cilik. Utawa ngene. Kowe kok nek gelem ngaji, gelem salat kok tak kei duwe. Ah kaya ngono, gak apa-apa. Dilatih. Nek cilik dilatih saleh, dilatih taat nanggone Gusti Allah. Apa ana sing takok, lho apa ngono ku gak mari bocah gak ikhlas. Yo, wong carane niku macem-macem. Wong bocah cecil. Piye carane bocah iku saleh sik sementing, kulino apik sik. Mbah carane piye iku sing penting halal apik. Nah ngono. Kaya wong sing ngene kula atur ki lek apik-apik gak usah ngenteni ikhlas, mulo nang budal. Kok suwe-suwe Allah lak melas nang gone awak dhewe. Ngoten nggih. Nah sing mengene cape bathuke misale kok neraka takdire wong neraka surga niku nggih wis digaris. Pak Bu, jadi misalnya kok awak dhewe madhep nang Allah terus misalnya awak dhewe iku takdire neraka, Allah welas dibusek takdir nerakane. Nah, neraka surga niku hak e Gusti Allah, hak e Gusti Allah. Wong iku wis ora iso ngeklaim iki surga iki neraka mboten. Nah, anane kula nerangke iki jatahe surga iki jatahe neraka niku memang napa dawuh kitabe. Wong mek nurut Allah kan ya mesti wong nurut Gusti Allah masa kok neraka mboten nggih to. Nah, najano paribasane dhek mestine jatah neraka nek wong nurut Allah, Allah welas dirubah takdire. Wong sing takdir ya Allah, ya ta? Takdir nang sing gawe takdir ya Allah, sing gawe surga neraka kan nggih Gusti Allah. Berhubung jenengan ngadep terus menghamba terus nang Allah, Allah welas. Lah iki bocah iki dhek kan tak takdir neraka. Lah iki bocah kok ngrungokno dawuh-dawuhku, ngrungokno dawuh-dawuh kekasihku, ngrungokno dawuh-dawuh para ulama, para kiai sehingga marek nang aku tegese nang Allah, akhire Allah welas. Nah, welas. Iki bocah iki tak kei akal-akale dinggo tenan. Dinggo tenan, dinggo ngaji, dinggo ngrungokno, dinggo menalar, mencerna di sing hak, di sing batil, di sing bener, di sing salah sehingga dia mengirano Allah, nyembah Allah, ing akhire takdir sing mestine jatah neraka dipindah swar. Ngoten. Jadi sing dhewe takdir niku Gusti Allah, sing iso ngrubah takdir niku nggih Gusti Allah. Takdir niku misale jenengan niku takdire elek disuwunke nang Allah dijalukne apik. Kabeh ini lah nggih. Takdir niku sesuatu yang sudah digariskan oleh Allah saat manusia niku di dalam kandungan ibu saat 4 bulan. Nah, makanya ana tingkepan ngoten-ngoten niku. Gitu, ana mitoni barang. Iku supaya napa dijalukno nang Allah, dijalukno takdir sing apik. Waya umur 4 wulan iku kan bayi, Allah ngutus malaikat. Ngutus malaikat supaya niup roh nang gone bocah iku. Dadi bocah sing nang jero weteng iku selama sebelum 4 bulan niku cekung duweni nyawa. Ya kok bocah ngono tok. Berkembang secara biologis mawon. Dadi yo jantunge ana, tapi ruhe durung ana. Nyawane durung ana. Petangulan nembe Allah ngutus malaikat. Terus malaikat dikon nyuki roh. Dikon nyuki roh dan dicatat di situ rezekine dicatat mulai ditiupkan roh sampai lahir sampai mati. Terus ditulis dhe'e iku sok mben cilaka utawa bejo. Terus ditulis sapa jodone niku nggih dipun ditulis seganten pokoke garis uripe. Lah nek awak dhewe niku garise mestine cilaka, nah niku awak dhewe dipun warai donga kalih para sahabat. Dongane ngene, Allahumma duh Gusti Allah, in kunta lamuna nulis na lamuna ana panjenengan. Kata betani nulis sinten tuan ni ing ingsun. Sakian ing wong kang cilaka. Famhimu kula aturi busak panjenengan ni ing ingsun. Waktu bekni lan kawula aturi nulis panjenengan ni ing ingsun. Sa'id dan ing golongane wong kang bejo. Nah niku oleh mulang para sahabat nek kapan takdire awak dhewe niku elek dijaluk nang Allah supaya Allah
Kurun busek takdir sing elek diganti kelawan takdir sing apik. Allahumma in kunta katabtani syaqiyan fambini lamtuqni sa'idan. Gampangane ya Allah, nek kapan terah panjenengan sampun nakdir kawula elek, kawula aturi panjenengan busek takdir niku sing elek jenengan busek. Mergo sing jadi takdir Allah. Lan kawula aturi nulis takdir nang kawula sing elek iku dibusek diganti takdir sing apik. Ngoten. Ah misale awak dhewe ditakdir melarat karo Allah urip nang donya. Yo njaluk sugi. Njaluk sugi nang gone Gusti Allah. Wong sing maring sugi nggih Gusti Allah. Misale awak dhewe kok diparingi bojo sing elek, yo elek fisike elek atine, awak dhewe dijalukno nang gone Allah. Napa bojone iku supaya dirubah. Ya iso diganti wong, ya iso diganti bocahe tambah ayu, tambah apik sing mengene elek dadi apik, sing mengene napa? Elek dadi ayu, sing mengene elek watake dadi apik watak. Iso ae Gusti Allah, nggih to? Wong Gusti Allah. Wong-wong ae iso wae wong sing mengene elek saiki ketrak HP difilter wis dadi ayu, nggih to? Iki wonge elek diwedhak ya dadi ayu nggih to. Apa maneh Gusti Allah. Lah kadang wong niku pikirane hanya terikat oleh keadaan. Jenengan ampun ngoten sampun ngaos. Pikirane jenengan ampun terikat dengan sebuah keadaan. Apapun itu keadaannya harus mergo jenengan sithik-sithik pun ngaji nggih, harus berbasis ilmu, harus bernapa nggih. Carane mikir niku damel ilmu. Carane mikir niku damel ilmu sing awak dhewe sampun oleh. Wong awak dhewe nggih pun ngertos nek Allah niku kudro. Nah, dadi awak dhewe carane memikir dunia niki damel pola pikir keilmuan ngoten. Aja kok damel napa? Terikat dengan sebuah keadaan yang melingkari kita. Niku takdir. Jadi takdir niku kena dirubah. Jadi nek takdir gak kena dirubah, niku nggih klintu. Lah sapa sing ngrubah takdir Gusti? Allah. Marang mangkane dipun warah kalih para sahabat niku ndonga, Allahumma in kunta katabtani syaqian famhini waqtuni sa'idan. Niku ten syaraipun kitab Arba'in Nawawi, hadis Arba'in Nawawi. Arba'in Nawawi kan dipun karang kalih Imam Nawawi. Mboten Syekh Nawawi mboten mboten, Imam Nawawi. Imam Nawawi. Terus sarae niku ditulis kalih Syekh Nawawi Al-Bantani niku, lek mboten kelintu lah. Keterangan donga sing diwarah sahabat niku ten kitab Sarae Arba'in Nawawi niku. Lah nek awak dhewe niku kilangan bondo, kerusakan bondo nggih, bondone awak dhewe ilang, wong sing ilang awak dhewe mawon. Jadi misalnya awak dhewe kilangan duit sebab kesalahan kita sendiri niku mawon wis gelo nggih to. Napa malih dilangno wong liya, ilangno bojo mawon kadang wis srengen, wis tetep srengen nggih. Wong ilang dhewe niku wis rada gelo. Iya gelo nggih. Gelo wong duwee. Tawa kadang pedah rubah mergo sembronone dhewe niku nggih misuh. Pedah misalnya di jagang ning warung lali kontake gak dipetil. Akan sembrono dhewe mergo nggih to. Mbok lali tembe sembrono mbok jarak. Wong biasane ya ora ilang nggih to. Oh dikandel lho. Lah kok payu wedahe nggih mergo ana wong periyaya nggih to dhewe akeh payu wedahe. Miso awak dhewe jancuk lah kok ilang nggih to. Kakeane ilang nggih to. Kakeane ilang. Padahal sing ilang awak dhewe. Apa meneh dilang wong liya. Lah dawuh Syekh Ahmad Zainidah lan
wong nek awak dhewe kilangan bondo mawon kaya ngono. Apa maneh luweh-luweh nek diilango wong liya.